Ngoro. Kali kok semua nama gambar akan dilakukan. Areng-areng burung pekan. Kang di mengkoni dari warok seniman yo warok setio itu. Dari warok seniman yo warok setio itu. Kabuan putro putri kang sulit yo ngelangi. Ingkang sesuai Roro Ayu Sumitra. Nalika semana Roro Ayu Sumitra badhe kapundhut garwa dening Denmas Bagus Subroto. Ananging ora dadi kersane Kanjeng Adipati Kadipaten. Ayo.
Mulai saiki ayo tinggal nek bebarengan luruh ana kadipa.